tes. Ya mas, mas lali jiwa lali jiwa tiwene wulan purnama nes prate rono maneman eman prate rono panggelelapu negara Panji Laras. Keceklik Cekek. ko Sing kagung pratangga sing wadon waranggana aduh enake ngabuni para-para mancakara guna seca suragendhong suramanggalang kekerame rebutan Raden Subrata suminten buyung banjur welas pikire kersa tidak obake suminten dadilan warase pungkasane Mas Broto loro bojone suminten
karo wong lanang Raden Subrata pancen yang gandeng tenan suminten eden karo katresnan eden turut dalan lali ora srandalan Raden Mas Broto banjur welas atine pungkasane kerasa didhawuhake suminten dadi lan warase pungkasane Mas Broto loro bojone iki critane Trenggalek Ponorogo duwe ngawuni para werok Manjagara guna saja Suragenda Suramanggala gegerame rebutan Raden Subrata suminten buyung banjur rusak pikire jalarane wurung didhawuhake den Mas Broto wis duwe pilihane semplok warasiya dulure suminten dhewe suminten eden karo wong lanang Raden Subrata pancen yang gandeng tenan suminten eden karo katresnan eden turut dalan lali ora srandalan Raden Subrata banjur welas pikire pungkasane kerasa didhawuhake suminten dadi lan warase pungkasane Subrata loro garwane kapan ninggal didhawuhake ake Joko sing padha ngalangi nanging Kang Mas sing tak enteni pas apa ora kliru kuwi ijik keponakan aja keburu nafsu mengko diguyu tanggamu bulan gede amedangi jagat rame aja turu sore-sore karep bentel atine perawan gede jaluk rapi karo tangan wong tuwa ora marengake mergo isih dulure dhewe Kang Mas piye dadine wong tuwa kok ora marengake becik diwurungake akeh wong nyangka rapi dulure bulan gede amedangi jagat rame aja turu sore-sore karep cedak
ora marengake becik diwurungake akeh wong nyangka tapi tulure katon meklo biru gunung Arjuna no Semeru apa kowe arep melu aku Sanggoriti minangka dadi saksi tembang iki tandha tuluse ati jangan lamun bisa dadi ngimpi ojo lali kowe nate janji telung dino aku sabar ngenteni tak kamu mrene krana kowe janji senadyan bakal andhodot ati tresno iki ora bakal lali kota batu ademe kaya ngene wayasane angine krasa dhewe aku tresno tenan marang kowe ojo citra janjine bakal mrene yen rambut cimet aku mulet pas manjat mika topel kabelam lame peninggal tanah sengsem tanpa seni ake leram nepidon senasa satya Iya tur sebanun penampilan dari Bapak Kampung Julrini Baguan Sulianto Diki Baguan Mul Bapak Sri Baguan ketiga-tiganya calon pada hari Rebu Legi di bulan Selo nanggap tayu Panjilaras Bapak Nitram Tempur Sari Minggu Legi di bulan Ruwajatnya ada Jak Ralin Rival ada Bung Rai Tunjung tidak ketinggalan Bapak Suci Jepoko ada Jak Sionori ke kandangan Jak Misnati Bapak Windy yang datangnya dari kandangan kesemuanya tanpa terkecuali yang sudi tampil di panggung pagelaran. Jadi paman salajengipun kami panggil Jadul Heri Sawaran Lor Rudi Effendi Karangrejo Abah Siswono Wonokerto Jak Sumarti Wonokerto calon Seroso Kliwon Adi Bulan Besar Jak Harsoyo Tiga Alam ada Dadapan Ledok Temboro Trisno Okta Bakal Kidul Sati Mangsur Gedung Moro Minggu Legi hajatnya 8 Februari Cak Sula Kedaung Cak Marjuki Celarak Cak Rianti Benci Kampung Haji Samsi Kertowono